Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu dahu ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Hadirin hadirat sedaya kemawon ingkang kula tungaaken mugi tansah sehat wal afiat nggih. Enjang menika sehat sedaya Pak Bu nggih. Alhamdulillah. Wonten kisah sungguh-sungguh terjadi. Wonten kantor niku wonten wong tawa kompor nika. Kompor praktis cetek-cetek, nah, cilik kompor meja enten gas tabung alin. Rekane rencang kula niku akan memberikan kejutan sama istri. Nggih, dibelikan itu. Terus hari berikutnya kembali ke kantor itu, Kang, gelem kowe tuku komporku. Lah ngopo? Akeh wingi sing tuku kok saiki arek didol. Ora meneri. Ora meneri kepiye? Aku malah diuring-uring. Lah nek kaya ngene kok regane sakmene, engko nek aku sing tuku entuk loro, ngono kuwi. Gek aku tulungen Mbang Amdina gur diuring-uring aku. Kayak gitu kunan. Nggih kula tumbas sinasa mboten kanggo tekne tujuane mboten lek gunakake kompor niku. Nggih tujuane nulung kanca sik diuring-uring. Lah niku. Mungkin istrinya niki belum memahami bagaimana kehidupan Rasulullah dan Aisyah. Mestinya kalau Aisyah yang zaman sekarang jenengan-jenengan ibu-ibu niki itu seandainya suami saking sangkan paran, apapun hadiahnya diterima alhamdulillah, mboten diunang-unungi. Lah tuku panci kaya ngene kok 750, coba kayak aku duwite. Enten mboten Pak model-model ngoten niku. Mila Rasul diutus niku untuk menjadi contoh yang terbaik. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pun to pitados mawon, Rasul niku contoh yang terbaik. Kenapa kita menyelisihinya? Kenapa kita tidak menerimanya? Mila ibu dibanyak-banyakke, dikathah-kathahke lek maos kali maca riwayatipun Rasul dan Aisyah bagaimana keluarganya begitu. Aisyah niku gemati setiap hari membuatkan minum. Suatu ketika Rasul dibuatkan minum, hanya diminum sedikit kemudian ditaruh sampai sore tidak dihabiskan. Nek bahasanipun terong niku istrinya mempertanyakan, didamelke unjukan ngoyo-yo radi unjuk. Mila Rasul ngendika, Aisyah, kalau kadang aku pengen ngombe segelas berdua, aku wis ngombe, saiki awakmu unjuk entah iki. Setelah diminum, Aisyah minta maaf kepada Rasul karena asin. Ternyata ya kelentu, dongne gula kleru uyah. Niku contoh kesabaran Rasul. Umpami bapak-bapak kondur saking sangan-sangan didamelke unjukan gek diseripit asin. Pertanyaannya, kira-kira dikendel kemawon apa kalih unang-unung, Pak? Nek sing unang-unung gedisian ibu digaweke unjukan ora diunjuk, stare wangi dono arek senam ora senam nggih. Kira-kira jenengan tambah unang-unung mboten?
Nek Rasul rak mboten niki sebagai contoh, sudahlah. Ya kalau kita minum bersama, aku sudah, sekarang kamu, begitu. Itu banyak kisah-kisah yang penuh dengan keteladanan yang ada pada kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kemudian kita diwajibkan oleh Allah untuk memahami itu, untuk mempelajari itu, sehingga meskipun tidak ada perintah untuk mengadakan peringatan Maulid Nabi, tapi juga tidak ada larangan untuk mempelajari, bahkan diperintahkan untuk mempelajari bagaimana kisah kehidupan beliau. Karena kita ini diperintahkan untuk meniru. Allah piyambak ndikaken beliau menika uswatun hasanah. Nah, sakderepun niku kita lajengaken pembahasan iki, kula tak gambar napa nggih, nyaosi gambaran betapa banyak Allah berikan untuk kita. Allah niku maringi nyawa, raga, garwa, putra, bondo, nyawisi swarga. Sedaya sik maringi sinten? Allah. Pertanyaannya untuk ibu-ibu, ketika jenengan diparing-paringi kathah, ditambah kathah saben dinten, jenengan nyuwun diparingi, mboten nyuwun niku diparingi. Jenengan tresna mboten kalian ingkang maringi menika? Tresna. Lah lajeng pripun wujud tresna menika? Nggih, pripun Bu caranipun ngungkapke tresna dhumateng Gusti Allah? Nggih, nindakaken dawuh nebi awisan. Ananging Allah dawuh khusus wonten surat Ali Imran ayat 3 dosa setunggal. Kula waosaken dawuhipun Allah, magepokan kepripun caranipun kita kawulanipun Allah niku ngungkapaken tresna, mewujudkan cinta kepada Allah. Ngoten. Dados mboten mung dikira-kira. Allah dawuh ngeten, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah ingkang Maha Leres ngendika ngeten, qul ngendikakna Muhammad marang umatmu, omongna Muhammad marang pengikutmu. Apa yang mesti sampaikan Nabi Muhammad kepada kita umatnya? In kuntum tuhibbunallah, hai umatku, jika kalian cinta kepada Allah karena sudah merasa diberi sesuatu yang banyak dan bernilai, maka bagaimana cara mewujudkan cinta kalian kepada Allah? Fattabi'uni, maka ikuti aku. Sampun kejawab. Bagaimana mewujudkan cinta kita kepada Allah? Caranya mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam kehidupan selama hidup kita beribadah, kita meniru Rasul. Mboten ngoyo-woro, mboten gawe-gawe, mboten membuat syariat sendiri. Dalam mencari rizki kita meniru Rasul. Dalam membina rumah tangga kita meniru Rasul. Di dalam berinteraksi dengan orang lain kita meniru Rasul. Bagaimana mensikapi lain agama kita meniru Rasul. Bahkan ada doa-doa setiap aktivitas. Bagaimana kalau masuk masjid? Meniru Rasul, ada doanya. Dados kita menika didhawuhi supados gesang niru Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ning ampun kuwatir Bu, yang namanya tiruan tidak mungkin persis dengan yang asli. Mila awakipun piyambak nggih mboten sah ngoyo-ngoyo banget. Wong ya gur niru to. Ning niru niku wonten 3. Ada 3 langkah bagaimana cara meniru. Yang pertama, memahami yang ditiru. Nggih. Yang kedua, berusaha menyerupai atau berusaha menyamai dengan yang ditiru. Yang ketiga, minimal tidak bertentangan dengan yang ditiru. Menawi kita didhawuhi niru Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sementara kita tidak paham karakternya, kita tidak paham sifat-sifatnya, tidak memahami bagaimana
Rasul menjalani kehidupan dulu semasa hidupnya, nggih kita akan kesulitan meniru. Mila semakin kita banyak belajar tentang sirah nabawiyah, tentang kisah-kisah Nabi, kemudian kita pelajari kisah Nabi Muhammad dari kecilnya, remajanya, dewasanya, ketika diangkat sebagai rasulnya, kemudian bagaimana membina rumah tangganya, bagaimana mengurus umatnya, dan seterusnya. Itu jadi penting. Ketika kita tidak bisa memahami itu, ya kita sulit meniru bagaimana Rasul mencari rezeki, bagaimana Rasul cara menggunakan rezeki itu. Nah, begitu. Mila saking menika Allah ngendikaken wonten ing ayat ingkang kala wau kita waos lanjutanipun, yuhibbukumullahu, yen to sira gelem mengikuti Rasul, gelem niru-niru aku di dalam kehidupan, kata Rasul, yuhibbukumullah, maka Allah akan senantiasa mencintaimu. Fi'lul mudhari' niku maknanipun Allah tansah tresno, saiki tresno, sesuk tresno, sesuke tresno, sampai kapanpun Allah tresno sira selama sira berusaha urip mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, nek ditresnani Gusti Allah niku bejo mboten? Lah nggih. Nek tresno niku mboten mungkin nyiksa. Nek tresno niku nek disuwuni mesti maringi. Napa mlih niku Allah sugih tur Allah niku lomo. Allah niku Rahman, Allah niku Rahim, Allah niku Ghani. Ghaniyun niku sugih banget, mughni, Allah niku saged gawe sugih. Allah niku sugih, saged gawe sugih, Allah niku lomo, Allah niku tresno. Lah lek ngantek zat sing kados ngaten kok tresno dumateng panjenengan, nggih bejo kemayangan. Jenengan pami tesih prawan, ge enten saking turunan kranton tresno jenengan sugih lomo, sandang pangan papan, bruk kesehatan pendidikan, bruk napa-napa iki sik dienggo piknik iki. Kira-kira jenengan seneng mboten nek ditresnani wong sugih? Remen. Lah Gusti Allah niku mboten namung kados keturunan kraton, mboten namung kados dene menungso sing nggadahi jabatan tinggi atau harta banyak. Allah niku raja diraja. Mila Allah ngendikaken lumantar utusanipun, yuhibbukumullah, yen to sira gelem nglakoni urip kok niru aku, kata Rasul, mengikuti sunah-sunah Rasul, yuhibbukumullah, Allah sumpah bakal tansah tresno marang sira. Ditambah nomor kalih, wa yaghfir lakum dzunubakum, lan Allah bakal tansah paring pangapura. Niku kan yaghfir niku fi'lul mudhari', maknanipun saiki sira dosa, saiki di ngapura, sesuk sira dosa, sesuk Allah ngapura, sesuke sira dosa meneh, Allah ngapura meneh. Selama manusia mengikuti kehidupan Rasulullah, selama manusia meneladani Rasulullah, maka selama itu pula Allah akan memberikan ampunan atas dosa-dosanya. Sehingga di akhir ayat ini Allah mengungkapkan sifatnya, wallahu ghafurur rahim, dan Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Nanti kita aturaken maha pengampun niku mboten sekedar mengampuni seperti kita memaafkan, tapi ketika Allah sudah mengampuni maka catatan kesalahan sudah tidak ada lagi, dibusek, ditutup. Yukafir anhu sayiatihi, Allah akan tutup atasnya catatan kesalahannya. Jenengan dek cilik sampai tuwik pernah salah, dibusek, ditutup, ditip ek, sehingga tidak ada lagi dosa-dosa dulu. Remen mboten nek dosane di ngapura? Remen. Nek menungso ngapura kan namung memaafkan, tapi tesih mengungkit. Jaluk ngapura ya yu urung iso balekke dina iki, aku kamangka wis janji. Ke akhire gandeng biyen pun nate ngoten niku, ora pisan ora pindho leh ngono kuwi. Wong biyen wis tak sili ngomong arek dina Senin, saiki ngantek Senin meneh. Nek biyen-biyen wis tak ngapura, saiki mosok aku arek njaluk nggonku dhewe kok koyo njaluk
kaya wong ngemis-ngemis. Wah, muring-muringe ngoten niku. Kamangka mbiyen pun ngapura ning malah baleni mbiyen. Zaman semono dhek isik padha dene kerjane kowe ya nyilih ngomong arek balekke sak yahene ora. Ana mbiyen wis ngapura kok isik ora pisan ora pindho. Benten kalih Gusti Allah. Nek Allah niku ngapura pun mboten nanten jenengan nate berbuat kesalahan di zaman muda, ditipek yukafir, kafaro itu kan menutup. Orang kafir itu orang yang tertutup dari hidayah Allah, orang yang tertutup tidak mau diperintah dan dilarang, itu kafir. Yukafir anhu, maka Allah akan menutup atasnya apa? Sayiatihi, catatan kejelekan dosa-dosanya. Niku ditipek kabeh ret. Pun mboten enten catatan jenengan riyen Dek cilik nate ten kantin juga bakwan loro bayar siji. Mboten enten. Nate ngoreng-ngoreng anake maratuwa ditutup ditipek. Syaratnya napa? Kita gesang niru-niru, beruswah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lajeng materi ingkang badhe dateng. Nah niku kados napa to Rasulullah niku kita aturaken secara garis besar. Saged pun bika surat Al-Fath ayat terakhir. Terakhir niku ayat 29. Allah ngendikaaken bagaimana kita bisa meniru Rasul, maka Allah menggambarkan supaya bisa ditiru. Allah ngendikaaken ten ayat menika, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwanan simahum fi wujuhim min asari sujud dzalika masaluhum fit taurati wa masaluhum fil injil kazara'in akhraja syad'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala syukih yu'zibuz zura liyaghidha bihimul kuffar wa andallahu alladhina amanu wa amilus solihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Niki gambaran yang Allah sampaikan agar kita umatnya bisa meniru utusan Allah. Allah ngendikaken ngaten, Muhammadur Rasulullah. Muhammad ini utusan Allah. Jadi apapun yang disampaikan ini dari Allah. Nabi Muhammad itu sebagai utusan. Maka kita harus yakin kepada Rasul sebagaimana yakin kepada Allah. Karena hanya sebagai utusan. Kemudian sifat-sifatnya. Asyda'u 'alal kuffar. Tegas itu keras terhadap orang-orang kafir. Yang nomor 2, ruhama'u bainahum. Saling sayang menyayangi di antara mereka. Dados jenengan didhawuhi nek kalih wong kafir sik musuhi Islam niku tegas. Nek kalih sesama muslim sayang. Ampun kuwalik karo sing kafir malah kanca, karo wong muslim malah musuhan. Lah niki sing sok wolak-walik. Monggo. Termasuk niki perlu kita cermati di dalam memilih pemimpin. Nah niki. Nek kula kan di luar Bantul nggih. Dadi mboten enten misi apapun. Namung ngaturke napa dawuh Allah. Nek karek wong kafir niku tegas, nek karek wong muslim sayang. Ngoten niku. Kudune pun paham kalih niki ayat menika. Salajengipun Allah ngendikaaken wonten ing ayat menika ruk'an sujadan. Enten syiddah tasdid niku tansah rukuk tansah sujud. Maknanipun salat. Jadi Rasulullah, siapapun yang mengikuti Rasulullah niku cirinipun tidak pernah meninggalkan salat dengan alasan apapun. Kesel ya salat, fresh ya salat. Pas sehat ya sholat, pas sakit sholat, pas selo ya sholat, pas rewang. Ning enten mboten nek pas rewang kek dijak ngasaran ngono kek. Nek rewang kan goriki toyo, nek sholat kan amben dina. Ya saiki awake dhewe gandeng wis dipacak, idepe disambung. Nek nggo wudu rak ya rusak.
Mula saiki rewang. Kek salate sesuk meneh nek wis ra rewang. Lah nek wonten sik ngoten niku rewang nggih mboten Jumatan. Donge ngasaran mboten ngasaran gol rewang. Donge ngasaran malah ning alas usum tandur. Nah, sedangkan Allah mengabarkan bagaimana Rasulullah itu tarahum ruk'an sujada. Kalian bisa lihat mereka senantiasa sujud, senantiasa rukuk, senantiasa sholat, apapun keadaannya. Pas perang, sholat, melo onton tuntunan bagaimana cara sholat ketika perang. Niki. Terus benjang kita kaji langkung menukik lagi bagaimana tentang sifat beliau tentang ini. Nah, sholat mereka mungkin jenengan pun berarti aku kaya Rasul, aku ya wis sholat. Jenengan nggih ngoten Bu, nek aku jadi pengikuti wong aku sholat. Mangke riyen sholatnya Rasulullah, sholatnya pengikut Rasul itu oleh Allah dikabarkan yabtaghuna fadlam minallah. Salate Rasul, salate pengikut Rasul sing bakal ditersani Allah di ngapura Allah iku ora gur sekedar memenuhi kewajiban gek rampung, ning bener-bener ketika salat itu sebelumnya pun wonten angen-angen ten nggen pikiran lan atinipun niku aku arek njaluk peparinge Allah kanthi salat iki. Aku salat men di ngapura, aku salat men diparingi hidayah, aku salat men diparingi rezeki. Nek ana aku laku njaluk arek tenanan, wong nggon salat ana donga, Allahumma ghfirli, ya Allah ampuni aku, warhamni, sayangi aku, wajburni, cukupilah seluruh kebutuhanku, wahdini, berilah hidayah kepadaku, warzuqni, dan senantiasa berikan rezeki kepadaku. Jadi angen-angennya salat niku pun fokus. Alhamdulillah aku sik kaya urip, kaya ana suara adzan, aku arek salat, aku arek njaluk rezeki, aku arek njaluk ngapura, aku arek njaluk hidayah, aku men ditresnani Allah. Ngoten. Jadi fokus salatipun. Niku. Kayak niki didhawuhi kesuwados kita niru. Mboten namung yabtaguna fadlan minallah, mboten namung pengin nyuwun wonten harapan-harapan dari Allah. Dari kita kepada Allah, tapi warid wanan dan keridhoannya. Nek bahasanipun terong, ridho niku marem puas, lega. Jadi salat kita niku kepripun Allah marem. Marem tenan aku karo kawulaku siji. Salate ora telat. Klambine ya milih, resik ya apik, awake ya resik, terus tempate ya resik, bacaane panjang pendeke bener, makhrote bener, maknane dia paham, eling Allah saka takbir sampai rampung. Bar salat isih zikir, isih ndonga. Berarti dhek tenan lek ngumawula, lek DDP, lek nyembah tenanan, Allah marem. Lah niku. Dados salat kita nek kepengin di ngapura dan ditersani Allah niku kepripun nek bahasanipun manusia niku maremke Gusti Allah. Memuaskan Allah. Cobi nek jenengan dadi juragan kajengen ngraosaken. Jenengan maringi napa nggih dumateng budak jenengan apa pembantu jenengan. Nyoyu, sandang, pangan, papan, iki nggo pendidikan anakmu, iki nggo kesehatan, iki nggo piknik. Nyo tak kei HP, tak kei mobil. Jenengan saking sugihe, saking lomone ngoten niku. Sementara nek jenengan timbali pembantu jenengan niku wau malah sibuk dolanan HP. Mboten kemutan sik maringi HP. Gek ndablek. Padahal niku diundang jenengan timbali mengajeng jenengan paringi. Kira-kira jenengan sebagai juragan gonduk mboten? Gonduk. Nah, dari sini bisa kita pahami Allah niku pun paringi nyawa, raga, garwa, putra, bondo nyawisi swarga. Ke Allah nimbali, hayyala sholah, ayo do sholat. Mentak ngapura dosamu. Kan shalawatul khamsu wal jum'atu ilal jum'ati wa ramadhanu ila ramadhana yukafir atau mukafir. Sebagai penebus, sebagai penghapus ma bainahuma atau di antara keduanya. Okay. Jadi salat zuhur mengkeh niku mbusek dosa saking subuh wau dumugi zuhur.
Salat asar mengke niku mbusek dosa saking zuhur dumugi asar. Nah Allah nimbali niku kajengin kita dibusek dosane dening Allah. Ning nek telat, kadang kelalen. Gek malah nek rewang ngono cok. Allah ya pirsa nek awake dhewe agek sibuk to yu. Lah niku. Bisa jadi jenengan sebagai juragan mboten puas ning kecewa dengan pembantu jenengan. Kita nggih ngaten. Kita sholat niru Rasul niku mboten sekedar karena kita punya keinginan sesuatu. Nek jenengan punya pembantu, njuk pembantu ngempeh-empeh jenengan sowan meruput ajeng nyuwun napa sebraan napa pripun, kula nyuwun gajine benjang di kula tampi sakniki selak ajeng kagem. Mungkin jenengan nggih gandeng sugih tur lomo ya. Sing ping pindhone niku gek maremke niku. Nggih. Kan Allah dawuh, "Khudzu zinatakum idza kulli masjid." Nganggo pakaianmu sing paling apik ketika kamu sujud. Tapi kadang kita mboten nek pas kondangan milih sing paling apik disiapke bareng ketemu Gusti Allah meng ngangge niku. Kayak ruku wis 2 tahun ora ganti wis njamur. Kayak do dedel ngen gulu ning kebak penitine nggon lengen wis ora. Kamangka juragane Allah niku dawuh nganggo pakaianmu sing paling apik yen to sira sowan marang Allah sujud salat ngaten niku. Nah, mila Allah nggambaraken kados ngaten. Ingkang pungkasan simahum fi wujuhim min asari sujud. Tampak pada mereka fi wujuhim di dalam wajah-wajah mereka, pada wajah-wajah mereka min asari sujud, dari bekas tanda sujud. Wajahe perangainya itu tampak kalau dia orang sujud. Sujud itu meletakkan kepala yang paling terhormat sejajar dengan kaki yang paling bawah. Artinya orang yang sujud itu bisa menghilangkan kesombongan dan dia merasa sama di hadapan Allah dibanding yang lain. Akhirnya bekas sujud itu dia tidak ada sombong. Mboten rumangsa sugih njuk semugih. Mboten rumangsa bagus njuk gembagus, ora rumangsa paling ayu njuk kemayu, ora rumangsa paling pinter njuk keminter. Lah, karena dia merasa hina di hadapan Allah, banyak dosa, ana ilmu ya sik maringi Allah, ana bondo sik nitipe Allah, ana awak fisik apik sing maringi Allah, ana wajah cantik sik ngelukis Allah. Maka tidak sombong meskipun cantik. Wong cantik sombong. Saya mboten. Mboten nek litik sombong tambah elek banget. Nek wong sugih sombong elek, nek wong miskin sombong, nek wong pinter sombong elek, nek wong bodoh sombong. Sebab kita tidak pantas untuk sombong. Ngaten nggih? Maka Allah menerangkan Muhammad dan pengikut Muhammad itu tampak pada wajahnya orang-orang yang sujud, yakni orang yang hilang kesombongannya. Mboten enten sik sombong ning sami tawadhu. Ngoten rumiyin, wonten pertanyaan? Nggih, iya. Ini masalah sholawat, nggih. Kalau yang ada yang diperintahkan Nabi itu yang pokok minimal 2. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, berikan selawat kepada Nabi Muhammad dan keluarganya Nabi Muhammad. Tapi juga kemudian ditambahkan boleh wa ala alihi wa ashabihi, dan sahabat-sahabatnya Nabi Muhammad. Sebab para sahabat juga sudah berkorban jiwa raga dalam rangka menegakkan risalah Islam itu sebagaimana Nabi. Bahkan doa itu disematkan, diberikan kepada waman tabi'a hudahu, dan salawat dan salam semoga Allah curahkan kepada man, orang yang tabi'a hudahu, yang mengikuti hidayahnya, petunjuk-petunjuk hidupnya Rasulullah itu.
Bahkan ila yaumiddin, ila yaumil qiyamah, siapapun sampai nanti hari kiamat. Nah, berarti kalau sholawat, kalau minimal ya 2. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lebih lengkap, lebih bagus. Pertanyaan berikutnya, bagaimana dengan sholawat-sholawat yang lain? Ada kadang digubah dalam bentuk syair, ada dalam gubah bentuk nyanyian. Ketika kita intinya di dalam pikiran dan hati itu betul-betul berdoa, kan sholawat menika doa nggih. Sholawat itu doa. Maka doa itu ya ada adab-adabnya, bagaimana khusyuk, bagaimana jiwa raga. Ketika kita ucapkan, ya, di dalam hati kita juga mohonkan. Niki. Misalnya, ya Rasulullah salamun alaik, gitu. Enten ta sing dinyanyikan, wahai Rasulullah semoga salam untukmu. Nah, itu bisa saja membawa hati dan pikiran kita berdoa, tapi bisa hanya berdendang menyanyi saja. Sehingga yang jadi pertanyaan, bagaimana hukumnya atau bagaimana? Iya. Di dalam kalangan para ulama ada beda pendapat. Sehingga ketika jenengan mengikuti yang hanya dituntunkan di dalam hadis hanya dengan selawat yang sudah ditentukan itu, monggo. Tapi ketika ada yang lain berpendapat, ya karena manusia itu karakternya beda, ada yang suka nyanyi, ada yang suka bersyair, kemudian daripada menyanyi yang lain-lain maka isinya puji-pujian sholawat kepada Nabi, itu ada yang membolehkannya. Okay. Terus nek cara kula tergantung, terserah jenengan mawon. Okay. Kalau dikembalikan ke saya, lah nek Pak Santi pripun? Lah kula sanes penyanyi lan ora iso nyanyi gek suarane elek. Dan saya tidak terbiasa, maka saya ya bersolawat sebagaimana biasanya, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim, dan seterusnya. Dan saya tidak melarang, saya tidak membenci, saya tidak kemudian menilai negatif orang yang bersolawat dengan nyanyian. Barangkali itu ungkapan mereka dalam berdoa seperti itu. Kalau saya tidak bisa seperti itu, ya saya dengan cara saya. Jadi kalau kita ingin bijaksana, Bapak Ibu, ya sudah. Nah, jenengan ingin membaca sholawat seperti itu biasa, monggo. Kalau saudara panjenengan ada yang menginginkan berdendang, bersenandung, berdoa dengan syair-syairnya, ya biarkan saja. Lah mengke ditampa napa mboten? Ya ini kurang urusannya Allah nggih. Nggih. Apakah itu termasuk sholawat atau hanya sekedar nyanyi? Kalau kita pahami doa itu ya ada adabnya, kemudian ada penjiwaannya, ngoten. Kalau dia sambil bersyair itu bisa menjiwai dan itu memang di dalam hatinya juga memohon berdoa, berselawat kepada Nabi, ya bisa jadi itu juga doa. Nggih. Tapi kalau sekedar nyanyian yang menghibur diri, bisa jadi itu hanya bernyanyi tidak berdoa. Karena berdoa itu tidak sekedar lisan, tapi perlu ada permohonan dalam ruh kita, dalam pikiran kita, memohon kepada Allah semoga diberikan, kepada Nabi sholawat juga salam. Sehingga seperti itu, kalau ada perbedaan tidak perlu kita pertentangkan, tapi biar mana yang mengikuti caranya itu ya monggo, sing mengikuti cara lain juga dipersilahkan. Ngeten mawon nggih, kajengen memperkecil, meminimalisir pertentangan ndak donge padha dene ndonga ning carane beda, akhirnya malah kabeh ra ndonga. Nah niku ngaten nggih. Nggih sementara ngaten. Saking kula cekap semanten,
kajian menika mugi-mugi saged dadosaken kita memahami sebagai pengantar benjang dinten Ahad malih kita kaji apa tugas-tugas kita sebagai para pengikut Nabi, sebagai pengikut Nabi, dan apa saja bentuk-bentuk real cara mengikuti Nabi itu seperti apa. Maka benjang Ahad insya Allah kita lanjutkan. Semoga diberi panjang umur nggih. Semoga diberikan kesehatan, kesempatan dan ghirah belajar, semangat belajar sehingga kita saged nglajengaken menika mugi-mugi pikantuk manfaat saking kajian menika. Cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.